nyuwun tepuk tangan untuk rudal joglo Mas. Beres. Wah, jan luar biasa. Kang Gareng. Nggih dalem. Wah, lah iki. Mas Petruk. Nggih. Aku tak nyuwun penemumu Mas. Mungguh kepiye anane rudal joglo Mas niki, Mas Gareng? Kiye dilandasi acarane halal bihalal. Nggih. Ya, nyong nganggone gareng-gareng ngapak, Mas Petruk. Nggih, ora apa-apa. Halal bihalal bisane diarani halal bihalal. Siji, menganalisis dhisit kata halal kuwe tegese kepimen. Nggih. Bisane halal kuwe didokon ning tradisi halal halal. Menungsa kuwe angger duwe utang maring Gusti Allah tegese utang dosa arane hakullah. Arane hakullah. Bagong apal ya. Kayak iki sa pesantren Garonyong asline Mas Petruk si Bagong. Nggih. Dep kolektore apal bae. Iya DC. Nggih. Terus Ki Bagong ke DC dep kolektor dudu DC sing si kebayang-bayang itu ya. Haulah ngono piye dirampungke. Jara. Arane ngimbangi wong tua-tua ya. Iya. Hakullah kowe utange menungsa karo Gusti Allah tegese menungsa kowe utang dosa maring Gusti Allah nglakokaken maksiat, nglakokaken dosa. Angger hakullah utang maring Gusti Allah nyaure nganggone istighfar. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Kowe istighfar, kowe utange menungsa maring Gusti Allah Subhanahu wa taala. Angger utange menungsa maring menungsa liyane arane hakul adami apa? Hakul adami apa? Hakul adami. Apane ora sampe melu dobol. Nah ya. Hakul adami angger hakullah nganggone istighfar. Angger hakul adami nganggone istihlal. Napa? Istihlal. Napa? Napa niki ora sah, Gong? Napane ora usah dobol. Kayaknya madhepe di situ nggih sih. Lah, miring-miring kok balik-balik ndasane muter iki kok balik-balik. Nah, Terusno Kang Gareng. ya. Bagong iki guyune ngece kok. Ya kudu sabar ya Kang Gareng. Mergo kadang-kadang joglo masih warna-warna nggih. Bacutke sik Kang Gareng. Angger hakul adami nganggone istihlal dijaluk halale. Angger utange salah yang jaluk pangapura, angger utange duit ya nyaur duit. Nggih. Nah, angger jaluk duwe salah ora gelem jaluk pangapura, bar kuwe duwe utang duit ora gelem nyaur duit, engko ruhe angger wis mati, kuwe mu'alak baina sama wal ard. Utawa ngambang utawa gentayangan antarane bumi kalawan langit. Berarti angger ana genderuwo gentayangan, pocong gentayangan berarti ora gelem nyaur utang. Istihlal kowe dijaluk halale makane nganggone kata halal. Bisane kata halale ana loro halal bi halal. Jaluk pangapura kowe perbuatan sing halal, memberikan maaf utawa menehi pangapura kowe perbuatan sing halal. Dadi arane halal bi halal. Alhamdulillah. Iki acara halal bihalal wis dijlentrehke karo Kang Gareng. Kula teges lebaran. Wah, lah iki. Ayo kowe anu merdekno lebaran genti, Gong. Lebaran kuwi nek ora sida wae. Kowe dirungokke tenanan kok. Piye to? Lebaran kuwi bodo. Bodo kuwi tegese salam-salaman njaluk ngapura. Oh iya. Ning kono ana panganan ayo padha diujungi. Nah, kuwi jenenge bodo. Nggih. Ha ora. Ayo mbuh kowe kuwi sing gawe kok. Iki mau ya toh. Wis diikrarke karo Bapak Sukron Suwondo. Leres. Besok bar wayang niki, Nggih. Mas Bayu arep buka penggadean. Hubungane apa karo ikrare Pak? Maksudnya buka pegadean pimen. Ayo mau kan sapa sing utang Mas Bayu kan ora bayar.
Kok jagane kuwi. Nggih, bakune alhamdulillah niki para kadang wis sayek saeka kapti manunggalake tekad ngleluri kabudayan mbuh kuwi gaya Solo Banyumas kalian Ngayoja. Nah, Iki mengko menyura isih ana dalang Singosari makili kenarok adikku Ulum Kartodiwirya iki. Dalang piral niku. Satu-satunya dalang sing nganggo basan. Ha iya. Iki kok menyura eneng. ning aku gumun lho. Piye? Dalang yo werna-werna ya. Apa? Akeh Amar mau. Oh, adikku Amar wis atraksi nganggo nutup mripat. Ayo. Arek kurang ajar mangan beling. Ayo. Paling ora ning adine nutup mripat ya toh. Kakang iki paling ora. Ya sak raine ditutup. Nganggo geni. Ngono kae lho. Obor ngono kae lho. Sesuk Mas Bayu nek mayang ngono kuwi. Sangu obor. Nggih. Yo ngemut bensin. Ya malah jeblok lho cangkeme kok. Ayo men nyanyi Amar. Nggih. Mula iki alhamdulillah anu gong iki para pepunden seniman ing kepareng berkahi Abah Kirun gitu. Iya, Abah Kala wau Kirun. Om Purbasmara Nggih. tuwe niki seniwati saka silat sinden Klaten sing diwakili Mbak Apri kali Mbak Mimin. Terus saking wanita mbok diwakili Mbak Eka Suranti. Nggih. Yo. Oh, nggih, iki ya klebu anggota wanita mbok. Tombok. Iki mau Abah Kirun yo melu urunan. Oh, alhamdulillah. Ora ketang sithik kon mayang. Apa lah kon tayungan apa men. Aja nyempeleke abahe lho. Lah iya. Abah iku nek kersa ndalang luar biasa. Nggih, saestu aku kok ora anu marada mboten ning abahe niku nek nyepeng cempurit hebat. Wiwit jejer siji nganti tekane budalan iki abahe jos tenan saestu niku Mas Bagong. Tenan. Sesuk berarti rudal selanjutnya Abah Kirun kon ngasta. Oh nggih, insyaallah. Nggih. Ayo iki bintang tamune diaturi pengarak bintang Mbak tamu. Apri karo Mbak Mimin gen Beres. sumeneng kene. Yo. Monggo, ayo arep anu dipethuk nganggo apa mangsa borong, Gong. Ayo kowe sing menang obo iki tua kok. Ayo kae lho lagu Ditinggal Ibu. Kae lho lagu Ditinggal Ibu kae lho. Sing pimen kowe Gong. Alah, nggo Mimin Apri ku lho. Piye ditinggali Lah. piye? La ilaha illallah. Kok malah medeni. Monggo para kadang Dwija Laras supatipun apa derek kagem Mbak Apri kalian Mbak Mimin. Monggo. Ayo sak merdikane. Nah, Selamat malam Mbak Apri, Mbak Mimin. malam. King Dalu, Mas Petro, Mas Gareng, Mas Bagong. Sugeng dalu. Nek nderekke Mas Petro aku karo kowe wis kulino. Nderekke Mas Bagong ya wis tau. Nderekke Mas Gareng kok urung tau rasane dadi kok tratapan lho ngerti seratenane karo Angle piye ngono ya, Cek. Tak sungkan moh. Lah kok sungkan iku pripun ta Mas Gareng? Lah engko bendina mangane terong bae. Jadi seratenane pripun ling ngrangkani ngoten lho. Pendekatan secara persuasif karo dalang siji ini kan beda. Oh piye to men ora ana bendhek lan sak piturute lho Pri. Oh nek karo Mas Bayu kae ngene. Karo Mas Utara kae clelekan. Lah nek kan Mas Haryo ki piye kan ya rung. Yo nek pengen kenal ya dicedhaki sik. Men ora Kare iku pengen pekewo. kenal. Ya sekarang Oh. memang eranya itu keterbukaan ya pancen nek wedok dhisik ya ora apa-apa ning nyon sewu kula adat ketimuran tesih kula nggih ngono ra Lah, prayoga.
Ya ora apa-apa jenenge arep kenal kok mbok menawa Mungkin ndak dadi kes- kanca nyambut gawe. Mboten mungkin ndak kesiku. Walah. Ora apa-apa. Mereka tasih Biasane nek lenggah. perkenalan karo Mas Haryo. Nggih. Kuwi njaluk dicium. Mboten kudu, mboten Cium kudu. tukake. Kowe wedi ta le? Ya wedi to nek lah agamane kuat gak iki mau lho. Oh. Kaya ngomong nganggo lungo lah ya aku teratap to nek nganti aku dadi sisihane terus ora bernalisir saka angger-angger ya malah ra prayo. Justru malah bangga nek penjenengan cedak Mas Haryo mergo Mas Haryo agamane kuat. Nggih. Dadi iso nuntun sampeyan. Iya. Kok kendikane alus kok natoni nuntun ya apa selelaku. Loh, nuntun ngugemi bab agama niku lho. Oh, Ben nggih. saya mudeng babakan agama. Nggih. Terus kok ditahlilke ngono. Iki tesih lenggah Pri. Nggih. Wong tuane dhewe Rama Widodo. Nggih, Oh, sing kemujo. Tebe saking Kertosono. Nggih. Bunda Rahayu. Lenggah Bunda Rahayu. Eyang Mbah Sukron. Mbah Sukron Eyang Rum Rumi Nggih, Kang Bu Jiru. Rumi. Nggih. Pak Minto. Mbah Sukron kula nyuwun didamelke lagu sing kados nggih Sesideman, Ulo Tampar ngoten kita sesuai kalih karakter kula ngoten. Wis Mbah to mau. Sukron. Mboten didamelke nggih kula lagu anyar ngono lho sing model karakteristik Wis digaweke. ingkang karakteripun kados wonten kula dados pendekatanipun dos pundi Yang. Nah, nek gur sinden suara apik men biasa sing ngujiwat menika ra Alah. Sindan sekarat kok muji. Saire wis digaweke. Lho niku. Ana tradisi anu ruwatan angruwat Sukerto. Priya ngaku wanita rejekine teka saben dina. Kae ana untang anting kebanting kono kini priya lawan putri iki ana sece pancuran ngaku sendang. Kapok ra. intine judule iki lagu iki mau banci judule. Pancur aku sendang sing iki ngono iki. Ya mboten lho ning kan basane ora mloho. Lho basane mboten mloho nggih to. Anu Abah Kirun, mbok jenengan anu dititiske ten kula mawon to Bah kepinterane lan sak prihatinipun mang titiske kula mawon nek Apri niku ora madulke. Engko jam 4 bar subuh kowe lungguh nang ngarep omah. Jaluk tak titis itu. Kok tak uyuhi ndasmu. Gelem dianggap tayamum. Kok agem tayamum ge mboten agem toya. Kuwi babakane toharo kuwi sesuti bener ya. Bakune matur sembah nuwun ya Jas kaya dhewe iki rak mung kaya aku timun mungkuk jaga imbuh neruske we ora paribasan sak kukuirenge Abah Kirun we ora matur sembah nuwun berkahipun para senior dalang-dalang sing ngemong nyatane ya pelawak ya sinden ya pengrawit nyawiji bareng-bareng Ben karo sliramu ki saya apa jenenge Enak. moncer, Heeh. saya pinter. Heeh. Kowe iki kudu belajar karo kalih Gusti Benowo. Lho. Gusti, kula njan bimbing kang saksaenipun ngendika ingkang lurus, ingkang mulus, mboten menggok ngiwonengen kok kados pundi mangke private. Oh mriko mau. Kana kowe kulino sapa kana. Ono sing sopan sing medun Mbak Mimin coba. Lah sapa-sapa kon bimbing Gusti iki. Benowo kuwi wakiling keraton donga barokah mandi. Ki meng wis WA aku. Dos pundi wi ados pundi? Nek kowe pengen wajahmu kecantikanmu awet Nggih, sumunar. Muryati Sudibyo keraton. Nggih, Marta Tilar kraton. iki Gusti Benowo wis ngasta resep. Nggih. Kowe kon pupuran kletonge Kiai Slamet. Niku facial jenenge facial. Mau jam 4 tar diuyuhi. Saiki kon pupuran letong Kyai Slamet. Kembali ke alam kok. Iki piye to? Back to nature.
Engko nek berhasil gawe produk dhewe. Napa? Ana Marta Tilar to. Nggih. Aku nek berhasil aku tetong ya Sukimin Tilar. Tilar kali tilar kok benten kok jan kok yo. Lah Kali-kali iya kok. kuwi produke. Nun sewu menawi Mas Petro, Mas Gareng, Mas Bagong niku mboten dak sio kalih kula. Apa nek wujud kaya ngoten mesti disio-sio dianiaya mesti dialembon mung sing cantik-cantik niku kan banci ndek banci ladan ngoten niku jenenge. Jaluk perlindungan. Karo sapa ya? Gusti Benawa. Kok nek Gusti Benawa ngersake aku piye? Walah alah. Nek padha kersane rak ya ora apa-apa. Ayo ngersake Mimin dinggo WC Kiai Slamet kuwi apa? Ya nemen. Brana. Iki saya cetha lho, iki saya nemen lho. Wis ngadeg wae ngadeg. Wong manusa padha kloset. Panjenengan bakale saya suwe saya kuncara. Nggih. Sing dadi lawak banci. Nggih to. Laris. Amin. Amin. Ora ana sing ngira, ora ana sing nduga. Yen panjenengan iku lanang. Nggih. Wong godheke brintik kok mboten ketira nek lanang to. Jenengan nek pengen selamat kudu gelem dadi pacarku. Wow. Lho, nek pacar kan mboten dipublish namung disingetaken carane aku dikebonke ngono lho Jas, dikebonke. Ya alon-alon kidul lho dikebonke. Sehat Pak sedayanipun. Bun, sembah nuwun. Monggo miji sinten menika Lah Mas monggo Gareng? nderek. Mbak Ayo Elisa. sinten? namung nderekaken. Yo Elisa, yo. Mbak Elisa. Mbak Eka. Monggo. Mumpung niki para kadang Nuwun Dwi sewu. Jolaras. Nggih, dos pundi, Mbah? Nek kaya ikan anak wedok kira ngene iki pantes. Injing wiru. Nek kowe kuwi ben gak ngetaran. Wis biasa ngene. Kok ngene iki modele kaya gondeli apamu. Kesanipun nyampingipun mboten morat-marit ngaten lho kok yo. Mari brose gedhi kok tadi. Ngati salira ngati busana lho. Kula rak ngampil agem yanipun Kyai Putri dados solah bawa munamuni tindak tanduk kedahipun nggih. Empripun manut. Pak Jer ngene nyengkal apa piye? Geden Ayo Mbak bantu. Elisa. Kali Mbak Ika. Nggih, Mbak Eka. monggo sinten, Mbak? Elisa. Mbak Elisa. Elok. Sama Mbak Eka Kebumen. Di calon doktor. Amin. Muga-muga kasebatan. Ndang dirampungke tondo. Hah? Ndang Ya dongane dirampungke. nggih, Mbah. Nggih, ayo Mbak Elisa monggo. Lagunipun menapa mangsa borong? Merdeka wong Nek ayu. para kadang Dwi Jolaras Indonesia iki lagu apa-apa oke. Wah, jan. Karo Mbak Eka. Wah, Mbak Sing Eka anu, iki sing di- sangar e. Wopol nek niku. Slot tua, slot Slot genro. Ayo. slot manis, slot putih. Nggih. Slot anu apa? Berbobot, putih bersih. Nggih. Nah. Sing ireng ming sithik mengan. Apane? Ayo Mas iki putih, Apa sih jelas sing ireng apane sing ireng? Yo, manike mripat kuwi no sing ireng. Yo. Berarti ana loro. Kok ana loro ngadeg pundi kok. Apaan sih? Kok kaya apal-apal. Ora Loro iki Mas endi? Bagong nek ngendika gur gonyak ganyuk ah. Kayak ngopo kae ndok ning sih iki ngopo kae. Ayo. Ndok nyisih. Lagune napa mangsa borong ning kula nyuwun mengke salah siji lagune enten sing digarap ngangge cara Bali. Bali. Ya. Men kaya mayang ning Ubud. Ayo. Kelinci ucul nggih. Oke. Kelinci ucul. Nggih, monggo. Kelinci ucul. Dipun bawani nggih. Bawani. Langsung mawon menika. Langsung, Sindene nggih, Kang sindene Dereng kathah. Suwan kathah kok. Nggih. Manut. Ora apa-apa sambatan kok bebas. Sepenting ora nyangoni. Lah iki mau ning kene bingung lho. Awake dhewe kok ora urunan ora entuk unggon iki desek-desek ning kene. Wong urunan lho, Pri. Karep madang ya urunan kok. Matang ki urunan aku ora dikae. Urung urunan kae. Wis teko saiki. Iya. Wah, wis. Kudu sing apik, Mbak Elisa, mergo niki ditunggoni bose SGI Sekar Gadung Indonesia lho. Pak Minto. Waduh. Jan tenan. Kudu sing energi aja kalah karo sindene Sekar Gadung. Iya, gerakane kudu padha. Iya. Lungguh iso goyang kok. Iya. Sing penting sindian kono heboh. Yang nonton Paminto bisa lagi turu melu ya kasure ya. Apa nger ora Ayu-ayu nom-nom Nom-nom. pokoke sinden tuwa sithik tekak.
tur wedok kabeh ora ana sing banci. Lah sing batin kuwi diagem Pak Minto piyambak. Ya ora kok. Mangga didum sinten sing bawa mangsa borong derek. Yo. Mas Rudi Gareng wilujeng lenggah. Om Sudir wilujeng lenggah. Ayo. Hop, ganti Elisa. Alah lagi. Kok ngongkon-ngongkon to, Pak? Lagi mengosi kok ganti. Aku ki tiwas ngingkit-ngingkit mengorong mingkem lho. Ora aku mingkem dhewe wis. Ya ra. Pasti lambene. Ah, Bu. Wih, mau wis di karo Pak Sukron to. Lambange ngene iki. Iki ngopo? Dong. Persahabatan. Kuwi lambang persahabatan, Solidaritas. Pas foto mau ngene iki lho Pak Sukron iki. Solidaritas. Oh, solidaritas. Solidaritas ning yo jenenge lambe mujur ngene iki. Salah di ratas sih. Ya, solidaritas. Jadi kita wujud solidaritas dengan dalang-dalang solidaritas. Ya wis. Nek nggon aku kok Malang ngene ya. Beda. Oh, beda. Sesuk berarti ngene iki. Salam rudal. Bagi marake rukun lho yang ngono kuwi. Ya. Rudal iki. Ayo, kerukunan kita adalah itu. Marayadem. Bener ki mari kerukunan, bener. Ya sesuk. Betul. Aku sesuk lek men sing nyanyi Bagong sik nek ben rukun. Ayo, aku pengen rukun karo Mbak Eka. Iya. Sesuk ngene. Edan. Kalau dipilih Mbak Eka, ana pilihan liyan kok Mbak Eka wae. Untuk sapa, Nduk? Aku ya iso dienggo Ora iso. kelinci percobaan sik lho. Nggo intermezzo ya kena. Dadi anggar kunjukan. Monggo, sinten mau Mbak Elisa? Elisa. Oke. Wes mingkop nggonku. Wes mingkop. Lho. Kecepetan nggonku wes mingkop. Gentan yo. Piye to iki? Piye le buka meneh iki piye iki? Aku dryer. Ya Dek Apri. Dadi katras nanku Hop, Mas ganti. Sebentar. Apri. Ngalar ngidul. Hop. Ganti Mimin. Hop. Urang. Mbok ya dikek kesempatan. Nek kira-kira kok larase rapleng kleru agak dihup. Lagi melet Marung di sida. Mas Bagong ngajarnya Agak arep kula nuwun kok di stop. Iki Sing justru ngajari sing yo. ngajari ki ya iki. Cocok. Dijone para sinden-sinden ki ya iki. Jadi Nek- aja nyepelke-lekke lho. Nek kaya Elisa kan formalitas ning nggon pendidikan. Ayo. Aku mung ora golek ijazah. Nah, Ning wis diakui publik wis mengakui. lah iya. Nek kowe edan. Ngalor ngidul Wis. tepung. Waduh, pedotan iki apik terus. Baleni ayo. Ngalor ngidul tepung lho. Wong tepung ki Nggon tepung lho, kudu dicethake. tepung kudu dicethake lho. Tepung, ayo. Lah gitu. Lho, Ayo. rudal joglo Mas tepung to serawung lho. Ah. Orang Oke. bilang tak kenal maka tak sayang. Jadi itu kudu pressing penekanan tepung. Solidaritas. Suara kok nganggo peting. Salam rudal. Salam rudal. Ah, sesuk gawe gendera sing apik kae. Mbah Sukron, salam rudal. Aku ra duwe sok tak gambar ae ya, Pri. Lah sesuk golek logo rudal. Sing Tepung. ngiklaske dipoto sapa? Ngene lek men kuwi lho. Ngen kula mawon teh digambarkan AI ae Mas dadi ra ketok banget terus samarkan ngono. Yo, pung tepung. Oh, alah. Tepung gelang mung kacele. Hop. Wis kono lek sikatan sik iku ndak. Sikatan sik. Ayo dintekke.
bebunga rasa. Iki dadak ngene iki ngopo? Kuwi aku teknik carane wara ya. Oh, pitch kontra. Heeh. Kontrol nonano. Ayo. Wah, Elok. ganggu kowe. aja do ganggu to, Mbak Apri, Mbak Apri, Eka aja ganggu. Mboten lho, kula Mbak mendel Elisa kok. aja ganggu semen. Semuanya itu punya talentanya masing-masing. Semua mempunyai treatment sendiri-sendiri dalam mengatasi sesuatu masalah. Salam Ono nek ra salam budal. Salam budal lho. Kok benderane ireng Ono sing ra bedan karo bojone gawe keunjukan. Ya. Ono sing ra bedan karo bojone dengan bahasa yang santun. Ya. Ono sing ra bedan karo bojone men bojone langsung geledak nyok. Ya. Ngono ya. Ngapa nek ngono kuwi? Ya nek ngersake barang sak wayah ya. Kowe nek sambatan kok apik. bunga Wah, rasaku arep mendelik ya. mulai kata Tambah ra nekat kok senengane. pohon Ben. Penting urip. Monggo, ya diaturke. Sirahe arep itu. kalah bisa karena kalah biasa. Aku ra iso kok berusaha budidaya kok. Aku ra iso, aku wong bodoh, aku wong ra duwe ikhtiar budidaya iki gambaran doa. Iki mau ora kleru, iki sing dijenengke ciri khas. Ciri khas. Dadi khas karo ciri akeh cirine. Ayo monggo wong ayu tetelune aku tak lungguh ae nak. Ora no. Aku ngestreni wae kok. Ayo Mbak Eka. Oke. Dwi Solaras Indonesia. Elok tenan iki. Kelingan abae iki ya. Iki nek Dwi Jolaras digawa ning Yojo, cah siji 150 gelem ora ya. Kokean kuwi. Kokean. Kokean. Solidaritas. Aja kan rudal. Rudal. Dikai piagam wae wis trimo kok. Elok tenan iki. Tak pamerke ning Yojo iki sesuk. Ya pamerke nek dhewe kok pamerke nek kancane. Nek dhewe difoto pamerke. Aja tak rebut sesuk ya gane. Ya kok ngerti Ya rebut. kok direbut. Modale apa ya kok direbut iki dimingi-mingi apa? Sesuk tak uripi tak gawe omah siji-siji. Waduh. Wah, elok tenan kuwi. Kudu melu aku wae melu Pak Kanggo rekoso asine. Iya. Aku ngerti raut-raut wajah iki, raut wajah rekoso asine. Melu aku wae sesuk. Dikai komplek dhewe. Tak gaweke komplek. Sesuk nek butuh nyabun tak tukokke. Ya ora. Sing tak anteni lemuni iki ya. Coba Piye? Bagong jogetana nek kowe iso berarti patut dadi krawitane jeneng aku. Nah. Joget iki. Buktikan. Bukti kena yo. Oh yo dibuktekne. Oh, sik tak kayon balu dhisik. Lho. Ya ayo. Ayo. Oke. Ayo Pak Kentut Tara. Yuk. Pak Kenru piye to? Kanggo te. Tuto kok nganggo ora nganggo. Monggo. Yuk. Wah, ayo ngono. Malah kaya kucing kobong. Bisa Jawa. Awas. Terus aku nyanyi Jakarta. Jebul ora ketemu. Aduh, kelinciku aja kita aku Apik. terus pilih yang samarang kelinciku wut ana kandang Jebul
dijual laras Indonesia Raya Indah kuwi. Lah sok krawitane Sukatoro kuwi dilatih. Katoro iki mongko. Isane ming nimpal isane. Sukatoro iki. Letong. Wis ana lambange genderane iki Elok Sukatoro. tenan dijual laras Indonesia elok Pripun, tenan. Bang? Mulane Pak Kangko lari Dawuh, sirat Abah. jamak. Pengrawite ya 12,5 Nggih. yuta mlaku iki. Oh, wonten menika amplop saking Abah. Oh, berem. Kon buka dhewe-dhewe ya. Dibuka. Berempat dibuka. Matur sembah nuwun nggih Abah. Ya. Dados amal jariah panjenengan. Lah tek kosong to, Bang? Kosong. Kowe melok urunan. Oh, ala ngono. Nah, kuwi. Kon iseni ya. Baru mangsamu. Ayo Yuran, Ayo, iseni. bebas to iki. Bebas. Ora apa-apa gandeng sindeng Urunan, yo. Pri. Nyeket-nyeket ora apa-apa. Pripun? Pun, Bah. Kon nitipke Mas Toro ya, saya bahaya no. Nggih, bahaya soalnya. Kuwi kayak bendara Ki Sri Srilo. Wangel tenan to. Sri Susilo. Kelenteng. Tengkleng kok kelenteng. Usule Kelenteng tempat ibadah kok. si susu. Kayak lho nek kaya enggak kayak tadi cili-cilian. Mama, ayo karek 10 menit lho iki masane kok. Jebul ora ketemu. Asik.